Numpak sepur medhun pasar Senen yo genduk. Bagong ya terus njedul. Bagong ya terus njedul. Do nembang apa iki mau? Ya njumbuhke karo sing dadi ujube dulur-dulur sing lenggah ning Tubin kene. Merti dusun? Heeh. Merti pedukuhan? Heeh. Ning yo aja nganti lali terus rek. Heeh, piye? Piye? Aja nganti lali iki yo ngiras pantes karo mengeti hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Heeh. Sore mau wis diaturake lelagon Mares Perjuangan. Ana maju tak gentar, ana sorak-sorak bergembira, ana halo-halo Bandung. Heeh. Bareng ngaturke apa? Aku ya moh ketinggalan. Ngaturke apa? Ya sing ana gandeng cenenge karo pengetan hari kemerdekaan sing kaping 78. Heeh. Pelok De. Heeh. Apa lagune? Pelok 6 apa pelok barang? Pelok 6. Apa? Ayo dipun paringana mau wis Mares Perjuangan saiki Mares 45 bukane saka kendang monggo, saka dram monggo biasane kepiye? Monggo 45. 45. Oh, ngono isih ana siji meneh. Sing ana gandeng cenenge karo hari kemerdekaan. Lah piye? Anane kamardikan Indonesia iki mesine ora lepas saka proklamasi. Wah iya. Tanggal pira 17 Agustus 1945. Mula diaturake Mares proklamasi pelok barang bukane bonang. Monggo Pak Joko dados proklamasi. Ana gandeng canange merti pedukuhan yang ngiras pantes karo memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Ya. Anak wis ngene iki terus ngaturake lelagon sing kira-kira ki nuju prana. Ayo nek nuju prana ora. Wis to, aja jemlang to. Heeh. Dasare iki wis ana pamundutan saka sapa? Iki Pak Dukuh Mbonorejo, sapa Pak Teguh? Heeh, mesaya isih kurang. Ngersake apa? Ngersake iki mengko pokoke ditintingke jineman gathik glinding lho. Oh ya. Ayo wis kudu dipinangkani, ora dipinangkani iso mrengut e. Pak Teguh iki. Ayo Pak Teguh pancen ya pasuryane pancen ya merengut ngono kae kok ya mula ya kudu dipinangkani. Oh siap pokoke. Sing durung muni sore mau sing ijen ki Bu Nanda Sulastri. Ya. Ayo Bu Nanda dipun paringana glathik glinding iki saka panjenengane Pak Teguh Bonorejo. Slendro apa pelok nderek. Oh wis ditingke slendro ya slendro mawon Bu Nanda. Mumpung iki cerak karo daleme. Kok cerak kami nglor kono ngendi? Sentolo. Ya, monggo Bu Nanda. Neno-nenone enak. Jineman ki le mondhak mandeg ngene iki ya Kang Karek. Mandeg meneh. Iya, iki bagian A. Terus bagian B. Ngrembug babakan manuk. Monggo Bu Nanda. Bagian B terus dindek meneh. Terus bagian C iki mau ngrembug manuk. Nggon bagian C ya ngrembug manuk meneh. Monggo Bu Nanda dipun manuk. Ya. Terus aku sing nggon alus-alus jineman wis. Ya terus karepe Kang Gareng. Lah ya Petruk ki nek durung metu gagan ki rasane ya durung komplit. Sing dikersake Mas Gareng. Gagan ki nek ora rujak jeruk ya grompol tek ya kena. Ya, larase digawe menyura njumbuhke karo iki mengeti kamardikan negara Republik Indonesia sing kaping 78 tak nehi kambatan nganggo irim-irim laras wangi. Oh, prayoga banget iki prayoga. Nah, dindingane saka telu dhuwur. Rehne niki kaya dene sendon ki rebabe seren ning gambang suling gender melu. Dindingane 6 karo 2. Ning nong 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 noning nong ning nong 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 tong torong ting tong ting tong. Ayo kanca gotong royong nyambut gawe kanthi lila lair batin anjunjung nusa lan bangsa srana korban tenaga lan pikir
lamun perlu dimen supaya Indonesia merdeka tetep santosa. Ah, wis kecekel kambatane. Terus karepmu rehninkan garing kuwi ngersake tetembangan utawa gagahan. Karepmu kula tak nyuwun wontenipun kanca-kanca kalian kanca-kanca Waranggana dipun paringana grompol Mataram. Lho jare grompol Mataram iki patete 9. Patete 9 ning rasane iki iso campur ya 9 ning ya 6 merga nggon bagian Roluroji kuwi nggon gendar kuwi garape ela-elo ning Menyura. Arep gong 5 ning iki campur iki janjane. Mula diaturake dibukani Bunang. Mas Joko monggo Mas. Truk piye kowe iki anggere semuni joget gagan siji rujak jeruk loro grompol Mataram wah jan wangune dasare Petrukmu saiki rada gagah wis pas karo karaktermu ya mung gapite iki rada gebuk apik iki pokoke arep tak pepetri pokoke iki jan seneng aku karo Petruk iki wah jan iki mau grompol Mataram. Grompol Mataram ki surasane kuwi sing jenengane wong omah-omah ki kudu mbat-mbatan. Mergo nek sing putri kuwi lagi repot ning pawon gandeng duwe anak cilik ya sing kakung kudu momong. Ora kok sing putri repot ning pawon lagi umbah-umbah lagi masak. Anake rewel sing kakung malah mung tinggal chat karo wong wedok liya ngono ora prayoga. Oh iya ya kandhani kok. Ha ning aku sak krungu ya, Truk. Krungu piye? Kejaba grompol Mataram. Heeh. Aku sak krungu grompol tek ngono kan piye, Truk? Lah ngene. Nek grompol tek ngene mengko tak celuki, mengko terus tampani Ibu Waranggana. Terus mengko aku karo Ibu Waranggana padha batang-batangan aku takon kono wangsulan ya. Dicoba siap. Grompol tek Bang sikatan yo kenduk awan gojek bangi rebutan wis ane tanyang jawab kowe aku sing takon sindene sing wangsulan upamane ngene iki numpak sepur ngene iki aku toke numpak sepur medun ngendi ngono kono mengko ben batang cangkrimane piye numpak sepur medun wates ya genduk ayo batangane apa aku ya Truk ya karep aku sing takon aku lek seneng ning nggon klothekan ngene iki mau numpak sepur medun wates batangane wedak pupur nambahi pantes wah elok sindan-sindan ya do tanggap cek mikir numpak sepur medun ngendi ya numpak sepur medun Endi ya Truk ya? Bar wates iki. Ayo terus ngetan sing ana stasiun ngendi? Ayo tok eling-eling. Numpak sepur medun Sedayu ya kenduk. Yuk, tebdo iso jawab ya Truk. Kae mau kepiye kamu? Numpak sepur medun Sedayu, wedak pupur apa iki, Bu? Nambahi ayu. Oh, nambahi ayu. Mikir meneh. Apa? Seneng klothekan iki dasare iki panggunge ora saka keramik saka panggung kayu wah kaul iki kanca-kanca bar ning Sedayu ngetan meneh neng ndi numpak sepur medun lempuyangan ya kenduk yuk wedak pupur marai pikiran wis suwere tercampur desa kecampuran wis suwere tetep iso Truk. Bar nang Sedayu ngetan, heeh. Medun lempuyangan, sindane tetep iso jawab ya. Ya goleki sing rada mumet.
Lah ning arep rada adok. Heeh. Arep lunga ning Jakarta. Heeh. Medun ngendi stasiune? Numpak sepur medun Pasar Senen ya kenduk, yuk. Ayo mikir yo. Numpak sepur medun Pasar Senen ya kenduk. Numpak sepur karo Mimi Senen. Ayo, numpak sepur medun Pasar Senen ya kenduk. Ah piye? Numpak sepur medun Pasar Senen ya kenduk. Wangsulane kepiye? Wedak pupur karo nyanding. Nyanding apa? Nyanding Senen apa kae mau? Mbuh. Nyanding Senen apa nanen kae mau? Ora kae mau ki ngono kok ya Truk ya. Wedak pupur aja nganti iren. Jakarta meneh. Ngendi? Bareng Pasar Senen lho. Ha terus ngetan. Numpak sepur medun Gambir ya kenduk, yuk. Apa iso? Apa meneh? Aku ya sing gedhe mikir iki. Numpak genduk. Ora medun-medun. Wis lucu ngono kuwi. Wis lucu ngono kuwi. Anggepe kaya wis gek kenyanan kowe, Gong. Ya, wis iki sakjane iki nek mung grompol tek ora entek-entek ngene ping parikan terus kene takon kono wangsulan. Ya wis kowe gendi. Pacete 9. Ya. 9 ning terus diwalik pelok. Oh iya. Kowe iki bingung sing gendel senengane. Anane merti pedukan iki. Heeh. Anane merti pedukan iki kejaba dusune iki iso gemari Pahlo Jinawi ning ben saya maju. Heeh. Terus karo mikire ben saya maju dusune utawa desane iki bisa dadi desa sing modern. Heeh. Mula terus diaturake lagon modernisasi desa. Yo, dados. Ya apik ngono kok Kang Gareng. Wah iya jan nyolong pethek sing jenengane Bagong iki. Iki mau apa, Gong? Modernisasi desa. Apa? Modernisasi desa. Angel ngucapke lafal iki. Butuh iki dusune iki sing pengangkake iso dadi dusun sing modern, pedukuhan sing maju, pedukuhan sing modern. Ya. Sawu sing modern mestine terus sing disuwun iki tetep wargane iki tetep padha sehat bagas waras. Mula sing dipenke, heeh. Aja kok mung terus obat saka apotek, ning obat sing saka ramuan Jawa ku ya kudu digatekke. Heeh, mula terus diaturake lagon jamu Jawa. Ngono. Heeh. Terus buka bonang Pak Joko dangdut piramane. Ngene iku lak ketok seger lagon-lagon ngene iki. Ha iya. Alusi ana, gagane ana, dangdute ya ana. Mula terus dipindah ning Slendro Sanga wae. Heeh. Lah karep mengko ndak kepadangan wong iki mengko isih mejang Astabrata. Ha pas nggon Astabrata ngene iki tak persilahkan mengko kanca-kanca do oleh sak liepan. Heeh. Ya Truk ya, nang ndi jajan? Aneh-aneh wae kae. Ndara Janaka ki celake karo bapak meneh ngopo ya? Ketoke kok rada mangu-mangu iki. Ayo diseba mengko karepe Ndara Janaka kepiye? Dawuhe bapak kepiye? Ya. Sango gendeng apa? Kula nyuwun dipun paringana ketawang ora ngira. Monggo, Mas. Sorop sorya legegeg ugeg sadulita mel-mel. Ben pripun niki Ndara Arjuna ajeng gayuh pepakem Makutha Rama ning kok ketingalipun malah mangu-mangu.
Mongko ing ngajeng kula menika sampun matur bilih ingkang naminipun Wahyu menika Wahyu menika wahing pangudi ingkang sinartan manteping rasa lan tumening tumindak. Dadi dika niku nek pancen gayuh nggih sing madhep marep mantep niat. Ngoten Ndara Arjuna. Nggih Gus, wong ya nalika semanten niku kakekne nggih pun dawuh sing kados ngaten. Ning lah kok niki malah kandhek wonten ing majaning wana mongko ketingal. Malah larut cahayane bindi tingali niku gek sing dipengelih niku napa? Nggih Gus. Prayogi Ndara Arjuna niku ngendika kalih kakekne Semar. Mongko kakekne Semar le dawuh, le tutur-tutur, le wur-wur, le sembur-sembur nggih mboten kirang-kirang. Kok gok ae. Nek kowe piye aku ngelih. Kuwi aneh-aneh wae. Nggo Gus. Jane napa kok mangu-mangu niku sing dipenggalih napa Ndara Arjuna? Kakang Semar. Kula marmane aku kaya mangu-mangu nggonku sedya gayuh pepakem Makutha Rama. Marmo aku dadi kelingan yen to Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca ingkang tanpa paliwara. Mongko bebasane yen to aku gayuh pepakem Makutha Rama tanpa ana pambiyantune Koko Prabu Bathara Kresna kaya suwung persasat bumbung wong-wang. Kakang Semar niku to sing dipenggali. Dadi niki Keng Raka Ndarawati niku murca ngaten. Mongko diku ajeng gayuh pepakem Makutha Rama niku nek mboten dibantu kalih Keng Raka. Iya Kakang Semar. Lah niku ngaten nggih. Yen saking pamamas kula murcane Keng Raka Ndarawati niku mbok menawi wonten sambet rapetipun, wonten gandeng cenengipun kalian badhe madhapipun pepakem Wahyu Makutha Rama menika Den Ndara Arjuna. Ulat mara Sang Harjuna esmunya kang kamanungsanira lirika dikamancanana lirika dikamancanana kungas singa mulat lengleng branto bareng Kyai Semar ngendika lamun bakal mudhuni pakem Wahyu Makutha Rama kuwi ana gandeng cenenge klawan murcane Koko Prabu Ndarawati kaya banjur ginunggah rasaning Arjuna kang mengkono. Kakang Ayub tumuli dibacutake golek Brahmana suci utawa pendhita ingkang kesdik paningali buntas kawri mbok menawa bisa ngandharake kang aran pepakem Makutha Rama Kakang Semar. Lah sing kula karepke ngeten niku. Pun to sing madhep marep mantep mang tindak rumiyin. Kula tansah tuntun tindakipun Ndara Arjuna. Yo, kau yo.